Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Ah lali. Wis mau ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngapa ta? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepala nyata. Gediwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Terus kula tak takon karo sampean, saniki tak takon, kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho. Arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tandadamune anak ratu anak wong anggere kendir ya kendir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku mung gondelan cagake, tanganku anu ngrangkul cagak tek siut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, kula ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Lilaing Brana, ikhlas sing picis. Tegese piye? Alah, mbok ora sano. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba, terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, le ngrasani piye? Aduh, Bagong kae mau urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kalian Panakawan Bagong. Lho lah iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Ndarawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Ndarawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi harja sak praptamu ning negara Ndarawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladone Dumawahing Tawang Tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten jenengatanipun kula menika namung batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong kira beda karo nggone dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana endi sing mambu sate, endi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong Dalem padha kanthi harja sak praptamu. tansah pinawinganing kawidadan ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah
Sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayu gak nunggunmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Pitul kantong bolong Padhararja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong Padhararja sapraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Wah kowe kami sosolan lambene ra. Putra kantong bolong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun Padha Kandiraja sapraptamu. Pinayunganing kawidadan ring Sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayaning kasantosan. Petruk Raharja Petruk. Ndorapati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong Padhararja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Iya Bagong suwe ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya, iya. Pun panen apa? Wis Napa? telo. Wah, cocok kuwi dibakar. Kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ora rasa nesu. Kowe ora Dipun sekecakaken nggih Ndara Udawa. lho kuwale. Oh nggih, Dik. Disekecake Bagong. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten tepat kula anggen kula munjatur sapa paduka sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking karepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndorowati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan sira Panakawan sowan ning Project Ndorowati. Ngeten sinuwun. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Nah, critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki mah do cengengesan ora. Padahal Semar ki ora salat po, Semar ki salat 5 wektu malahan. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kleyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngeyup teng musala riku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa ya arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku.
Wong biyaine we bagus kok ora iso lucu ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka Ndara Irawan persis plek niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sesi Bagong kaya rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet niku kula kali bareng kali Bagong kaya di anak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah terus ditanteng karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki engko nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun engko Net, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe, nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to? Ha wong mengkere kok arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek Senet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kanthongbolong." Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kanthong Bolong ora. Ha sawarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni. Lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang Anusen Endang Lara Temon. Petruk dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya, Petruk. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon, jenenge Endang Lara Temon, lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar. Ora, Petruk, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Lara Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Mila kula ngebon-bon enjangan Jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan heeh.
Nggawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi reruba, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakangne kok kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti yo. Sadurunge kowe sowan iki mau, Koko Prabu Mandura ya ora rawuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung. Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Lara Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara, Petruk. Endang Lara Temon didhawuhi oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petruk. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik Karo Sinuwun Mandura. terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Lara Temon Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Lara Temon. Heeh, wigatine Dawuhi karo Ndara Lesmana. ning Ngastina. Heeh. Kapan kuwi? Gong, awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Lara Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Lara Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus Ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kowe nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara ya padake Mas. Pranata cara leh ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara barang ya tok saut ya ngapa. Keparang matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembagipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Lara Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Ning ngeten sinuwun. Sing jeneng wong tuwa, nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadhang wong tuwa sak donya niki arep ndhe anak lanang utawa wedok, anake sok iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih, arep niku anak sampean angkat. Ning nun nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih, terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Lara Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia?
Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho. Kula rak takon. Tur Iya, piye? saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning Ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok. Kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo. Upama mangko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi kula tak nyuwun pirsa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng ngrabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula merga tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, ngrumangsani nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi mutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngaten. Dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ing alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lahir tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisah. Iso nggayuh kanikmataning lahir ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lahir mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar ya. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki? Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lah ora mau. Ora sampe melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dhawuhe kalih Endang Lara Temon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregoni. Nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake Ndala Trema dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek.
Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani raketang mintak batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap kula. Wah, wis pocokan. Panus maning jajalan skretaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-uman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kawan kowe. Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya Toipati kok, Tru. Ora usah semelang nek duna-unake ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unek-unekke sik kok. Ngapa kowe nagih? Aku sing utang kowe santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Wih lah. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek mengijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kono. Dumeh do nggawa kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kono. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Ah lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngapa ta? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepala nyata. Gadiwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngiyas karo utusaning wong Astina. Pancen tak sengaja kowe arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, wah mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kentir ora? Lho arep kentir kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamune anak ratu anak wong anggere kentir ya kentir ngono beres to. Wong nyatane ya kentir kok sampean geger. Tur sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadyan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambayang endang lara temon. Mula sowe ngerti pepalanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Kowe saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar Angkat kuwi wong desa.
kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate, kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurda serumah bangga. Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong, aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penae ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke ki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu Bol dhewe arep dudang sapa nek ora Bol? Jijiki. Koko Prabu sampun mangke malam ndak mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupak lendut Jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau nekke. Tau nekke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni ya kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wah sing ngene, rasaku kan gunung tanpa guna. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan endang lara temon. Oke, metu Jawa. Ora ketitawa kere perkara pati-pati. Ora cah edan rak ora ana ta iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak tek siut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, kula ora seneng ya dirasani. Lho,
Aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Lilaing Brana, Iklasing Picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Ngene aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, le ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangoni nek. Lho. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa ta apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Engko ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petro perang nganti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Kangger wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa nika kok limbo kok matane abinge ora jama-jama. Beleken apa pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae jan. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan metu njaba Bagong. Nun niki ngesla. Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nemtokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Katon suntrut pasuryaning Siadi bakal darbi atur apa? Go Prabu, piye? Mlawidun parengaken Lilalana kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong mesakaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Koko Prabu Mandura. Setyaki wonten timbalan. Iki dudu perkaraning Siadi. Niki. Kowe ora perlu bantu marang siji lan sijine. Menapa iki boten badhe katriwandan Punakawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Niki. Wis tak percaya. Petruk Bagong ora bakal cilaka, cilik loro gedhe tekaning pati. Lho iki ngestaken dawuh. Malah Siadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa teng negara Ndarawati aja nganti ana ing kasempyok ing aradan. Tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan aja nganti kasempyok ing peperangan. Lho iki ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diwaji. Semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Lho iki ngestaken dawuh. Kaya wis paripurna jeneng ingsun Arsa pinanggya kelawan majan ingsun ya kuwi ndang lara temon. Nun. Budhana kang padha sebe ingsun kundur kedaton kawula nun ngestaken dawuh Paramadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Lho Diwaji. Paramadal Pasilan tambahi pangestu. Kakang Pati Udawa iya. Purna gatining pananggilan. Sanata kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kirapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandrawa. Tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau. Gong, kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku ki kena ning kulinakno meper mubal babaling kanepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna ki janjane tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna Patih Sengguni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa.
Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe, awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau ngemis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. So nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ngono? Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma. Kosek-kosek, kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku ra tau tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ra tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dicolong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi karo Kurawa ta? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dit 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe engko ndit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg, aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing ngomong nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak pampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Lah nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ah kena lunga. Aten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, merga direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti ta watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan, Tru. Merga tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Ya duwe. Tok ndasmu ora ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Nomor loro mati madya.
kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 Mati nesta, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora ngersake? Mula kowe nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama Ndeng. Kleru. mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya le wis sapa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui terus Ya. Ben tak niati ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi duka niki teng kelurahan apa teng pundi aku ya bangeten ceret kowe ya cicil ayo ora ndedit kaya Gong esuk 2000 awan 2000 sore 2000 ora perih uripmu terus ayo ditataki Ya, ning kowe ya melu perang oh siap aku ki padake gali pasar nek kon perange mesti siap ya nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe cacing nek kepidak menungso ngolet butuh males. bener apa meneh menungso dudu cacing Iya. mesti ora iso kepidak menungso piye to ngomonganmu kuwi aku gagas sangkem kowe ya mumet ya Tru Engko ora tekan kene dhewe. engko ora tekan kene dhewe ya Pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyanapati. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ha niki mang takoni bocahe dhewe, mangke ndak darani kula Mbati. Bagong, ngapa lho. Ora basa. ora basa ngapa basa ya antilan ora ya jotosan ya basa sing ora peduli ora usah ngelekke aku Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? heeh arep apa Maju kene kok maju. maju ya wani apa jake ora ngarep apa teh Lho. Kok ming makte? arep apa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unake Prabu Baladewa babar wis ora memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong bapakmu kon ngilo karo cengele ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye semari bapakku ini Nganggo sopan sithik, Gong, sopan sithik. kowe minggatane cerewetmu minggatane kok urusane ora sang wedi to semari bapakku aja kok digetak wong metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok apa tak kirim kowe wah asem iki ora tak pangan karo anakku barang Gong ora apa-apa dosa disangga bareng sangga bareng dukulmu mlocot ora aja kok dunekke wong wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna kowe rene arep apa Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk. lho tenan ra Truk iki ketok saiki Ya iya. Piye sapike piye? ya mulai yo Lho. mulai piye wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan aku penjahat apa aku wong kleru aku mbelani awakku dhewe ne kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan sapa-sapa tak cekel sapa-sapa tak cekel mbok nganggo utek Gong kasar men mangsane ora kowe iki piye kuwi ketua di plester kuwi nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye kowe iki ketune patih ki kurang ajar ora men Mong hati-hati lho, Mong, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. nah Ratranto andake Kartomarma ayo oke padake ayo Truk hati-hati lho Truk hati-hati iki sarep gelut lho Truk Lho lah kok aku.
Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep tok paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan nampake ku lho manut. Wani arep Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suwarep aku tak kendharat dritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong dolo Kartomarma. Wani karo Bendoro parang terus le Doro Tirtanata kasakukian gunem tapo kula.
Waduh. Mundur. Wajib jajaran cukup tadi bawa yo. Piceluke kok goblak-ablik kula kok capek tak dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa sing wadya sing pabalajan. Laden hayo dhewe gati. Pengiran Pati Negara Kestiya, Kadang Yata Negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok Pengiran Pati Ngastina. Tak antil pisan modar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal ra apa-apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo, jajal piye? Kowe apa aku sing cekaning Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning Pati. Sampeyan ya kudu ikhlas tekaning Pati. Jeblok jajamu baraka. Aduh. Ejian. Mosiar. Go. Jadi gini. Tiba-tibaku bocrot bocah kowe. Tibano. So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Wow, papel. Bocah. Bocah. Ejan. Tak entup kalau jengking. Iki apa iki? Saka maci jeneng aku kowe. Ora apa-apa edan. Cokotke tikus wirok ora wedi. Ayo cokot. Ora apa edan. Cokotke kodhok. Kodhok kerok ngene nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis kowe ora wedi. Lho kodhokku, kowe dian. Wis entek. Usahane sih ora. Wis entek. Aku wis paham karepmu piye aku wis paham. Durung gati kok picing kok breseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena Durung gati ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing maha kuwasa. Heeh. Wah jan akeh banget iku Rawagrong nganti gembrobyos. Iki urung sepiro ana sak perangan sing urung maju ae terus. Ha iya. Ning tetep kudu aja wedi. Aja mamen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman. Salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Hes kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku yo jajak kene. Kowe iki ndedit kok ya cethile ra jangan-jangan kok. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya, Truk, degan ki elek ning mata. Oh.
Apa? Aku rak mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan lan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramarta, Jawrata imbang yen padha-padha kae. Jah kula man kalah nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane yo kalah kok isih dimlekke isin. Kalah yo kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lha Tirtanata inggih paman. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek neng negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah yo kalah. Gajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa man. Kula ngerti nek mung cuwe Petruk karo Bagong mulane kula maju tenanan. Merga kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jeneng aku niku kedhepe ora. Kula tonyo dadane diek wonten pamrih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus mudal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ah terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ki arep ngopo? Kala jengking niku nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Niku. Kula entuk kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho monggo. Ah iya. Pudel kula entuk kodhok kelok. Kula beto kula templeke ulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblet. Kula jajasila kula dibleseke tek lepah niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon Bagong. Bedek uwe dhuwur banget kejeloki sirahku robres. kalah Kan. kowe iki Kadhangnata. Ngerti ta? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana ki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah karo Panakawan nek cara aku isin. Nek jala kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem kok. Panjen kandan-kandanane ngaya tenan. Kurawa sapa sing guru maju? Watak. Watu titikan. Citraksi Keman. maju po Mungsuhe apa man? mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun sela. Wis Kula sing ajeng maju methoke Petruk. rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ra duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelen nyawuk anu.
nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiteng Neraka jahanam. mangkat aja kowe ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek ki. Kulo aturi suminggawan. Petro. Edan kowe. Uwani karo Suswata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjo ngakhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong ah. Kleru nggonmu omong tuthuk gundulmu pecah dadi papat kowe. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe Niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. isih akeh panjen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange petuk. Jualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi niki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi Nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh, do bali kabeh. Ingone ra ana sing mangan. Sing di omah tuna, ya. Turah akeh ora ana sing mangan, ming bosok. Mergo Citraksi menang. Nek Citraksi kalah, piyai semene iki do seneng. Jualange dialem-alem sing di omah ya puas. Sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petro wis penak kene ngono ya nek perlu senguri tuthuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Aku njaluk pamit. Sing hati-hati. Kok kaya ora weruh liting tlebuk. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun Kok mulih? pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man, kula kandhani nggih, Man. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Tro, kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang nonton niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lha iya, mergo nek sampean menang kalih Petro, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo udah bengok dalange petuk. Dalange pekok.
Citra kok menang karo Petruk. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kowe kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya ya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetha ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citra kok menang karo Petruk niku lakon apa kula tak takon? Ya ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh. Aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalan di seluruh dunia. Ya. Begitu? Ya. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbambangane ra wayangan. Ha iya. Lah tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wow. Ngoten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Wong klasik. Niki berarti Kurawa. Bose, niki berarti Kurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura, kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Hah. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citra Swara ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. Iya. Wila dicegati tenan. Anggere maju dicegati Dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal. Wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Dara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk ning wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok mbawa siji. Kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Purwa meguru karo Kurawa 20 taun. Wedohan. Cangkeme. Ngomong liwat rison jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak kok. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhane ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggon ndas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, njotoso. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe le. Nyo ya. Oh, nggon dodo apa? Nyo ya.
Mburi ya kena kok ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki. Nya, lho dimatke. Ngekeki sing rada suwe. Lho. Oh ngene iki jane musuhe matke. Nya lho. Oh iya iki ya. Ya ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nya. Oh iya aku ya wani nya ya. Oh isih ayo. Areng apa ayo. Mburi apa piye nya? Mburi ya mburi. Nya. Ah kendel e padake. Anggere. Ayo. Terus ya modar tenan. Nya, nek saniki ngono mbakane kesel awake genut kuat-kuatan. Ya oke. Manut aku. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Ya oke. Nya, kula punjung. Sampeyan bendoro pecah sirahmu. Weh, mongmu sak banter-bantere. Matna sastra jenderalmu ateken Adi Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpangsuh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe. Modar ora apa-apa. Wedan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Sangas. Wedan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men. Kono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekokne rasane pripun. Modar. Rapopo. Wedan gentenan. Waduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, satria ora nepati janji ora ya. Hati-hati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku meng cerita. Wah, ning aku wis bacut don. Wah, cilaka ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong di agama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Urawa ora di agama kok ya. Oh, nya. Ut. Ha. Halo. Urawa yuraan tenan. Oe. Coba ora ana tongseng. Mesti mendo. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh, ya. Biar. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer dah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwatir. Ayo, iya kusike iki tata-tata kok. Ayo, iya kusike tata-tata. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Plempem banyu. Saka cor-coran. Kok mabyur men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Kok nglecak le. Urek. Yo, babu. Jatahmu saiki, halo. Wo, lek ndasmu.
Sirah diceneng kok diantil sak kaya. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumanggake. Pripun Bapak? Ngaturaken ketiwasan nggih. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian bagonganipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanuspaning jajalan. Petruk saya kinani nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat greten kula jeblok ketemu parate. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Wah, totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ki ora tumindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper Gus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei idit kok gelut to? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Panusmaning jajaran sekretaning bawone iblis lanat Petro, Bagong ora minggat sukun kono tulate greten nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Sing muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei, kowe iki reng kono. Kowe kakangku Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku nek muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning ndi dite? Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapun tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngombahke apa-apa. Dapurmu ora. Ngombahke apa-apa piye. Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki. Iblis lanat nyus. Klekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok nggo senjata.
Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Ya. Weling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae janjane anakmu ta. Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahir 9 sasi 1,6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Iki kono. PN gaglaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Iya. Padake ora ngerti. Heeh. Ayo lulus dilengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Piye to iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso nek tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kae ra statuku to, Gong? Heeh. Kok tak doneh ya. Kowe cah nekat tenan kowe. Walah, Semar. Walah, Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Mulur ya. Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Belah iki merke. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis kok. Iki kowe apa piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye. Aku iki meng donga ta, Tru. Sambat karo bapak. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Petro. Ayo Tantro. Ya. Iki wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Pel kita kok beli kita. Ngawur. Amun Suramanton cek, Tru. Goleke pusaka kok, Tru. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggone golek. Oh iya.
Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya, iya. Yo. Pusaka kok apem. iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Nah. Kowe tau ana Baladewa nggawa glathi pramuka. Wagu ya, wagu. Ora ana terus terserah apa. Pedro kandang malo wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana e, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Kok ya ana ari cilik banget lho. Engko nek goleki gareng malah ngrekoso. Nyo, yes, anane iki gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, heeh. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora oleh ngentoki omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Panon maning jangan sekencan panon. Iblis lanang. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Nule nang mburi? Ora. Panos maning jajanan sultane bawane iblis lanang. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sapa-sapa dukan. Ayo, Baladewa, mungsumu iki Prabu Bale metu. Iki apa iki? Lek aku kok ngedep kaca iki. Wih. Ayo, amo Suramrata, Jaya Dimeja. Wah, setan. Lah iki suarane iki ra Bagong ta iki. Aja ngawur, gawar ngawur. Iki Prabu Bale metu. Weh, cangkemmu ayo jojo nenggala modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah, setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah, setan ora setan asli takon apa? Kowe Bagong. Iya. Nenggala ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo gletek tengah kurban kate. Woi ajalah. Pedro. Wah, sia-sia tenan tadi iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Pedro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Pedro.
Aku golekno lesung. Goleke lesung. Goleke gaman, Tru, aja sembrono. Kowe wis mangan? Oh nggih, ngestaken jauh. Wah, jan kok tandange dapi-dapi Cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos urang-urang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi kuwi? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ngono. Iki katno. Ganggu wong ngombe es. Bayar dong. Urung. Omong nek sing bayar aku ngene to. Iya. Weh, wong kok nglelengi ra jamak-jamak. Omong karo bakule nek ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Engko isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane Ukurane sikile beda. siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ketindihan sewengi. Peredaran-darah ora lancar. Abuh. Dirapune. Ndang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Ocuwang yo. Kok njur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe, Mas. Lho, Iki nggawa genter iki apa? Hocah. Wote jawang. wah setan iki Bagong ngising-ngising aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa polahe kaya wong edan. Aho acu. Wajine wae. Wah, mutar ya wae. Prabu Kendel. Koko Prabu Kendel. Oh, Prabu Kendel. Koko Prabu ngaturi Kendel. Koko Prabu sampun kados mekaten. Kresnar. Koko Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Ah, jagen Dewa Bathara. Andiku bocah berasa. Kula aturi sare Koko Prabu. Iya, iya. Hah? Saren, sare. Lenggah prayogi. Lenggah prayogi. Iya, iya, Sayu Prabu Ndarawanti. Oh, isih. Prabu aja ngengkep-ngengkep koyo ngene iki. Rada-rada sih. Inggih Koko Prabu, inggih. Lenggah. Iya, iya. Iya. Inggih, inggih. Kresna. Kula nenten karing dawuh. Kula aja percaya. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, inggih kula ngertos, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, yo. Kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya, yo. Weladi Mas Setyaki. Inggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Edan. Wah, bengi iki aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye ndang ora temen lakon tak dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aku ki sing arep karo Lesmana Mandragumara. Aja percaya karo kowe. Gawe panjalmaning Betari Durga. Hus.
Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura gitu senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja gitu. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, percaya aku apa karo mrimu. Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu, Piye? badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kaliyan Endang Loro Temon. Oh, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon waton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. lho, Njaluk pepanggil. Inggih. Apa Kresna? apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika Kendrariyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu dewa daru gedang mas debok swasa puscindhe parijata kencana. Gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti wanara seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu dewa daru gedang mas debok swasa puscindhe parijata kencana. Pangombyong Dewa Bagus gamelan Lokananta dinabuh ratu sewu negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Wah, yo yen adan saktenane abot nanging tetepun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggakan wonten Koko Prabu yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos atus Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srastran pinanganten kakung. Inggih, wis tak kendhawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Ira wang-wang Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu? Lho kok kaki?
Yayi Prabu Sri Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten Kakung nggadahi pepanggil, temanten Kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Pepenginan mengono, Yayi. Apa ingin dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten Kakung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi Kayu Klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula niku ya ora ngerti. Ayo salin piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Kok ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki lek salin piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Ki nek ora bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 ndek susu ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salin piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah tak kuwatir, tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali yo, Bagong. Bolong dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nite gajah ing bisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan Kayu Klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Ala apa bapak iso mujudi kabeh sing dikake sinuwun Kresna? Petra, Nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi gone bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih matur suwun. Gong, kon bayar sik. Cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Isih diurus. Cangkeme. Mana krungu lho. Isin 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Senengane ora kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakangne engko ora tak wani meneh. Nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tok golek Kayu Klepu. Lho.
Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikai Bagong. Mboten. Nyotampanono. Kowe dhewe peken dhewe, dienggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku Hus. Wis kok. kowe urung Moh. ya wis. Ngono kok. Pareng nggih sinuwun sing ati-ati Nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Swasa Pucide Parijata Kencana murine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga ratu sewu negara Iya. nyuwun pamit Iya. mengke ndak kula lali Lah iya. nyuwun pamit Iya. kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Swasa Pucide Parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih ratu sewu negara ya heeh sing nabuh Iya. sindane pira Sakarepmu. pun nggih Iya. bareng Iya. kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Dosa Pucide Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. waduh perang kemempengene Lho, ngopo dompetku tiba tiba tenan po? heeh pajake cah tipis ana isine ora werna-werna sertifikat BPKB tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke ning dompet mbok menawa butuh sawaya ilang kabeh sak duwite Pira? manut Lho. Manut dengkulmu mlocot kuwi ora. sampun nggih Den Ya sing ati-ati, Bang. nggih ya trontane tro Ya.